Enak. Piye bos, salah apa iki bos? Bos dadi umarat bos. Ora apa-apa kalau dami pangan. Ngepae pizza lah wis ya. Inu iku. Piye wingi opal? Jare ditabrak bocah kulon kali. Iya bos jarene iya. Ditabrak ra diurusi, sepedae mleot kabeh ngono. Sik tak telpone. Penak to? Oke bos. Ora diangkat-angkat iki. Lapo bocah opal iki. Apa iki? Oh, bos. Halo. Piye, Pal? Jare kowe ditabrak cak kulon kali wingi. Oh, yo. Kondo aku yo. Ngono kene tak sapu bawahe. Huya. Oke. Ya bos, engko nak perlu bocah tak kabari. Sawangane kok ape ngarit neh bocah iki. Oh iya. Waalaikumsalam. Terus soe. Angel yo desel iki. Ora kau ora ono banyu ape banyu ni tanduran kok. Takar bune iki ya piye ya? Pusing aku. Enggak sih ah. Apa nih desel yo tak kena aja. Ora kok sih ah. Kok ben eling penyakite. Kae bos aku yo karbune. Rokok utangan ceblok. Udah cek karo golek inspirasi. Apa sih? Kayu, blek. Boleh ane uang kan manu. Biasane niku ne akeh to. Belakang itu. Lembung beres. Gila. Oh. Itu yo apa nane. Iya gila. Kaki. Depan. Tigo. Masuk. Don't even say nothing to me, boy. You look like a motherfucking Apa gitu bukan kayak? Kandani hati-hati. Malaikat lu setane paling iki kok. Lebih. Lah kan bocah. Ya bos gua. Harus diangkat-angkat nih jelecah aja. Bos, iki ono bocah. Yo rene aku nih. Kali. Yo. Oh, yo. Ayo. Go. Opal nelpon. Ayo. Run. Temen bosku. Kayak. Oh. Eko. Woi. Ah. Ketut teh. Ketut piye yo? Lah. Biasa. Bos. Apa? Ayo, Ayo.
Ayo, namani. Ayo. Ayo medhot. Ayo, kita lagi. Ayo. Ayo parani. Serbu. Ayo. Iya iya. Loh, ini kan aku soy. Nanti bocah kuwi. Kopi nih. Besok. Loh. Oh.